tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya wing asepi sinimpen telenging kalebu pambukaning warana Tralen saking layap liyeping ngaluyu pindho pesating supana sumusuping rasa jati mengkuto Yayi Bambang Wisanggeni kena ngopaku tok kandi ana ing alas Krendha Wahana kene iki mau Yayi Kakang Antasena piye di anane Kakang Antasena ndak kanthi ana ing papan kene mesti wae ana wigatine perlu niki jane iki apa to Le aku nampa jejibaning kang ora enteng sanggane saka jagat raya iki mula aku njaluk tulung lawan sira Kakang Antasena kowe entuk job ngono apa piye nek ning gaweane ya ngene iki dirataki karo kanca-kancane ngene iki aja dibadhok dhewe kowe iki nganti ngusuki gamelan dibronjongi iki lak kowe iki lak eneng boh enteng babet iki kancane dijak ngono kancane diomani ngono kuwi jenenge rezekimu bakale mulakapi marang sak kanca rowangmu kosek to iki dudu gawean sing lumrah kosek lah gawean apa di aku tinanggenah ngersa sawijining kanugrahaning jagat wujude iki apa wujude iki wahyu lho wahyu apa wahyu ning keprabon ya wahyu ning kamulyan ingkang sembada gayuh tumuruning kanugrahan kuwi mau mengko bakale pinardawa kamulyane cedhak turune besok bakale nyanding sarta nyandang panguwasa ingkang agung wenang misesa lan mangaleh saking para titah wenang misesa lan mangaleh wong pirang-pirang ngono apa piye iya Kang uga kena ingaranan meneng asta Wasesa kang sejati ya jatining Wasesa banjur carane gayuh wahyu iki moko piye ing mburiku iki ana sawijining uwit mandira kang wernane ireng wit ringin rupane ireng iya wit ringin rupane ireng kuwi mau jenenge wit mandira Kresna banjur wahyune ana ing endi ana jroning Kendhaga Saloka ingkang cementel ning epangi mandala kene iki mau. Lho. Kotak silver ngono to. Kendhaga Saloka. Lah iya, Kendhaga ki mau kotak, Saloka ki mau perak, rupane silver. Tegese Kendhaga Saloka ki mau kotak silver ngono. Ben ngerti bocah-bocah sing nonton wayang iki ben ngerti kabeh. Ora sandadak tembunge sing neka-neka, kotak silver ngono wae pokoke. Wis karepmu kaya wong edan kok iki. Aja nesu to cah degleng iki Mas aku tele. Lagine mung gampang bae carane entuk wahyu. Mung kali wite dipenek banjur kotake silver ki mau dijipuk ngono apa piye? Lho kok sik kodrating jagat carane gayuh wahyu ning kuwi mau ana pernatane. Pernatane piye le? Ing sak ngisoring wit mandira kayana gendhewa kang wis tinumpangan jemparing kae jenenge jemparing Kyai Palaguna. Banjur gunane apa? Mung janmu ingkang sembada nglepasake jemparing Kyai Palaguna penerkenani Kendhaga Saloka ki mau. Ingkang meneng gaduh wujuding wahyu ki mau kok Kang. Permara mangus wahu meyung ngambrengeng kadikaron ning kaswasihan ning marga man malat
Gung Risang Gundu Wastrat Mojo Lengleng lalu mangulati wis anggeni piye Kang Antasena pirang-pirang lakon wahyu Antasena ora tau entuk saben-saben ana wahyu Antasena ki mau ora tau kebagian mbok menawa bae dina iki tibaning kabegjanku kok di matur nuwun ya wis anggeni yen to mengkono lewang-lewang ana anggonku bakal ambudidaya murih bisa ninggayuh wahyu ki mau di lho kosek senengane kok mrungsungi piye kowe kuwi ae kawruhana Kakang wis anggeni tinenggenah angreksa tumuruning wahyu ki mau mula cekak cukupe wis anggeni pinaringan ngerti mungguh titikane janmu ingkang mengkone bakal nampa wahyu ki mau titikane piye le janmu ingkang bakal nampa wahyu keprabon kuwi mau titikane ya kuwi pengawak Tirta Guwaya Teja dedeke ngringin sungsang pengawak Tirta kuwi mau tegese piye pengawaling banyu tegese wong kang luruh ora gampang muntap truta tansah leleh lan sareh dedeke ngringin sungsang ki mau piye dedeke sedeng yen awor wong dhuwur ora kecendhek nek awor wong cendhek ora kedhuwuren lho la iya sawangen ta aku ki sawangen ora ciri-ciriku kabeh to kuwi Kakang Antasena ki mau wong luruh ora gampang mutungan aten lan kuwi aku ora tau mutungan kok le aku ora tau mutungan terus ya aku ki muringin sungsang kowe iki mbok ngilo gitokmu ngringin sungsang kok ya ngono ki piye lah nek turumu ngringin ki mau genah kowe iki Kakang Antasena kok luruh ki piye kowe iki Antasena pancene ngringin sungsang awor waras ora ketok edanmu awor wong edan ora ketok warasmu ki ya kowe kuwi lah kowe iki malah melu melik marang bejali wong liya ngono kok aku mau kejipah rumeksa kok Kang mergo aku ki wis ngono mangsani yen aku ki dudu kanugraning pepancenku sarta dudu jatahe Kakang Antasena banjur apa ingkang kudu katindakake dina iki wis anggeni aku lan Kakang Antasena mung ngawat-awati wae ngenteni tekane janmu ingkang menang nggaduh wahyu keprabon kuwi mau yen ana wong sing temeka padha kepengin gayuh wahyu aku lan kowe kudu piye ditonton bae Kang ditonton bae uger nggone gayuh wahyu anut cara ingkang bener kanthi migunakake jemparing Kyai Panguna iki mau kang kasipatake wit Mandrakresna aku lan Kakang Antasena ora perlu cawe-cawe nanging to kanthi ana wong kang bakal aku cidra aku lan Kakang Antasena kudu angendakake aja nganti ndadra ngono ya Le iya ya wis aku manut karo kowe kok Le ayo Kakang Antasena aku lan kowe padha sumingkir saka papan kene luwih dhisik ya Kang ayo di Sranane unsung luhung petah lopo kurang guling elinga solajat mika yen wacana kudu manis ing Kakang Penemban Sukalima iki wangune wis temeka padyaning wana Krendha Wahana lule semolente duning dumba wana dadi alas-alas dadi wana dogrehet dicuni iya bener kok di
iki dununge Wahyu. Jebles kelawan mangsit ingkang ndak tampa 7 dina kapungkur. Banjur piye carane supaya Wahyu Prabu niki mengkono bisa diboyong mring Praja Ngastina Kakang? Awit aku lan Kakang Drona kuwi mau kautus dening Sinuwun Prabu Duryudana. Mbah kepiye carane kudu bisa mboyongi marang Wahyu. Yen saka pituduh kang ndak tampa. Sapa wae menang boyong Wahyu syarate kudu bisa migunakake warasta Kyai Paguna ingkang mapan ana sak ngisoring wit ringin kuwi mau. Kanggo jemparing Wahyu ingkang winadan sajroning Kendhaga. Kendhaga utawa kotak kae kudu dipanah Kakang nganggo jemparing sing ana ngisora kuwi. Iya. Bener dicuni. Banjur sapa ingkang kejibah jemparing Kendhaga kuwi mau Kakang? Kurawa dawuhana. Dimen siji maka siji nyoba jemparing kuwi ngestake dawuh Kakang. Wis tindakno. Anut laguning Gorawenguni patine Bimanyu kena citra patining Bimanyu kena citra wong arep golek Wahyu gampange kaya mengkene. Dene iki bakal Drusasa entuk Wahyu. Lakon tedhak turunku besok bakal nampa kamulyan. Mung carane gampang bae kudu bisa ngangkat wujuding Gendhewa iki. Kaya ngapa Gendhewelak junjunge kebaktian Drusasana wong gedhe dhuwur rasa junjung wujuding langkap iki mau ngisi-isini lho. Abot menang iki. Abot menang iki. Palugon lakuning lekas lukita linuding kidung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu hayu wana panagolong gumolong manadukara tak lewangi gedheke prihatin. Mbok menawa dina iki kira delat lu tebekaning kamulyane tumlape Dewa Gati. Olehku prihatin iki mau tak lewangi wiwit mau sole mangan sego. Mung makan bakmi karo bakso. Kuwi wae ora punjul saka 3 mangkok. Muga-muga nggonku prihatin dayani entuk tumuruning Wahyu. Somben aku nek dadi ratu akan labi meneh. Ratu Gung Binetara jejuluk Sri Baginda Maharaja Prabu Durmagatiya. Wis tak jajali jemparinge iki tak jujunge kaya apa.
cilaka. Ridho mawur mangawur-awur murahan tengarane ngaji wirid gong maguru gong sata tekadya butuluk wura panjriting turangga hesti rekata ingkang gandrik senteletis Kurawa siji wae ora ana sing bisa jemparing kendaga kuwi mau. Nggih, Kurawa aja kesuwen ya ngren jupuka pecak utawa pecak kampak graji sinso wit ringin kae ditegor wae nggih Kurawa. Oh. Ayo negara wit ringin. Ayo le. Ayo tegar Widro. Sikara pala kang tumingal perang campo samya ngedali Lertadet wileting gondo dahya manggung manguncang niti ora pangling Antasena kowe le iya bener Pakdi Dursasana aku Antasena. Ayo kowe arep do ngopo Pakdi? Wis sumingkira ya le. Wit ringin ki mau bakal tak tegor, tak tugeli. Wahyune bakal tak jupuk. Kowe aja ngawur-ngawur gawar ya wo. Sapa wae kena gayuh wahyu nanging kudu nganggo cara sing bener. Kudu nganggo jemparing kang wis sumadya. Iki dudu perkaramu. Kowe dudu wong perhutani kowe. Sing baku Kurawa entuk gawe dina iki. Yen kowe ora tekono tak elingake. Nganggo tembung sing becik apa njaluk tak punjung kepelan kowe apa? Oh. Dayi wingi sore genemane ngabangke kuping. Kowe karo aku wani bapakmu wae sing gedhe dhuwur karo aku keceret-ceret. Ora mingkep tak lebur kuwandamu maju apa dina iki wae. Lenging beriya manggung mangun ganduhan rimang leleno tanpa kanen
Senono kowe lho. Siwa Karto Marmo barep melu-melu celeng kebolot-keboloten. Ayo maju ing kene marganing patimu. Ah. Lho. Mati kowe. Wah. Oh, right. Low. Ôi. Mati aku. Low. Ing kene marganing pati aku. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon lirikinin sang alis risang mawe gandrung kepiye dicuni Kurawa ora kena dijagake babar pisan kok Kang takon manah Kendhaga ora ana sing sembada oh alah bola-bali iki Kurawa ki apike siji kon foto loro kon mangan liyane kuwi iki ora ning petingane babar pisan nek ning kancane kewirangan senenge iki ora jamak sione nek ning anak kancane iki mongko keturun alah wis tenang wis wong kon negara Mandira Kresna bae ora jenggos ning jebul dialang-alangi dening Si Antasena wong pirang-pirang ora karuan genahe ora ana sing bisa ngrampungi Antasena ora ana banjur kepiye Kakang Durna yen nganti aku lan Kakang Durna baling Praja Ngastina ora entuk gawe apa ora dadi dedukan ingkang sinuwun Sang Prabu Duryudana kuwi mau Kakang dicune piye Kakang Durna yen pancen mengkono paripaksa aku kudu nggunakake cara liya cara sing kepiye Durna bakal manjing ning alam panglemunan Kendhaga kang isine kanugrahan Mahyu kae mau bakal tak cidra tak colong di arep mbok colong iya mengko eneng CCTV-ne piye ora coba nek viral piye Durna kok nyolong Wahyu iki piye ning alas iki ora ning CCTV-ne goblokmu kaya ning sanggar wae ku mangsa nek neko-neko timen iki ra dhisik Begawan Durna bakal ngambah alam panglimunan teng iki ya sing ati-ati kuwi Kakang
ana tulise Hyang Widi yen wong sabar lan narima kinanjar dawa umuri sugi kadang pawong mitra kinajek ing sasama ing Kakang Antasena ana wedi wisanggeni kae Begawan Durna ilang saka Pandulu lagi ngerti iki jebul Begawan Durna ki mau iso ilang ilange Durna ki mau awit dayane Aji Panglimunan pangiraku kae mengko arep tumindak cidra anyidra kendhaga ingkang aning Mandira Kresna iki mau banjur piye di carane nyekel Begawan Durna piye ora perlu dicekel malah arep tak jajaki sepira ketrimane Begawan Durna ki mau arepmu piye aku go bakal manjing ngalam Panglimunan aku babar wujud dadi Kendhaga Kencana ing luwih apik lan luwih gumebyar tinimbang Kendhaga Sloka kae yen nganti Durna ki mengko kliru pamilihe bakal kewirangan iya wong tuwa ora bisa dadi patuladan wis Kakang Antasena saklungaku mengkone aku titip Mandra Kresna ki mau lan jemparing Kyai Panaguna iya tak reksani Yayi aku wis manjing jroning alam Panglimunan ora do weruh marang wujudku dina iki nanging bareng karo nyolong marang wujuding Kendhaga lah kok banget gumuning atiku dhuwure wit ki mau Mandra ki moko ana Kendhaga cacahe ana loro sing siji saka Sloka sing siji saka Kencana wah lole pangarasaku dina iki kanugraning dewa ki mesti mapan ana ning Kendhaga Kencana awit Mas kuwi mau regane luwih larang tinimbang wujuding perak yen mengkono bakal tak colong Kendhaga Kencana iki mau Prabu Duryudana negara Ngastina kejondokan Wahyu kali menika kene Rikata sang Gatotkaca tinon arsa mapak ngareka suta pengapira Kresna parta manahir muji saktinira iki kaya Antasena kadang wanom iki tole Antasena iki Kakang Gatut lan Kakang Antarja kowe sakloron tumeka ring papan kene iki kowe arep ngopo kowe Kang pun Kakang kepingin anggayuh tumruning Wahyu kang mapan ana saluhuring Mandira Kresna kuwi mau Yayi nadyan Kakangmu Antarja uga semono uga pengin gayuh kanugrahan Yayi yen kena tak kandhani luwih becik urungna sediamu ki mau ya Kakang dasari apa dasari kang bakal nampa Wahyu kae mengko pawongan kang dedeke ngringin sungsang
pengawak Tirta Guwaya Teja. Sing kandha sapa? Sing kandha adimu Wisanggeni. Wisanggeni iki mau jare nampa wangsiting dewa kok Kang. Banjur saiki Wisanggeni ning ngendi? Wisanggeni bocahe lagi lunga. Bakal mirang-mirangake Begawan Durna sing tumindak cidra arep nyolong Kendhaga Seloka ingkang ana sak dhuwuring Mandira Kresna kae. Areh Nyai Antasena lan Nyai Wisanggeni iki mau salawase ora tau goro. Mula aku percaya marang kandamu dina iki. Semoga pun Kakang uga percaya Kakang. Syukur nek isih percaya nggugu marang tembungku. Aku melu seneng yen mengkono ayo becik padha ngrewangi aku ora meksa Mandira Kresna iki ya Kang. Ya Yayi.